Kula ketemu perdana, kula kalih jenengan perdana kalih Mazda. Kula ningali ten YouTube, wah jenengan jan hebat. Jan viral dalange apik. Terus perkara cewek barang Nyapa? Aku ora melok-melok aku. Bocah mau kirim aku fotone bocah mau kene. Rasa kuwonyo kowe. Tapi matur nuwun Mas. Nggih, matur nuwun. Kepanggihane warga masyarakat. Foto lawas kuwi tak tapuk ndasmu kowe. Foto lawas apa? Foto lawas. Iki iso dingin nek anu aku gelut karo wong ngono lho, pegel karo wong. Ha iya, pegel apa lek kirim foto karo aku arep muni. Ya. Tapi nuwun sewu Mas nggih. Pripun ndedonga. Heeh. Mugi-mugi sekali lagi asik-asik. Hey. Alhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Wala ilaha illallah wallahu akbar walillahilham. Selamat pagi Mas Gareng. Selamat pagi Dek Petruk. Selamat pagi Dek Bagong. Selamat pagi juga untuk Mas Petruk. Iya. La ing sakartum la azidanakum wala ing kafartum inna adzabila syadid. Artine apa, Tru? Sok sapa sing gelem nyukuri nikmating pangeran, fa insyaallah bakal ditambah sing dadi nikmate. Lan sapa sing ora gelem nyukuri nikmating pangeran utawa kufur marang nikmating pangeran bakal nampa wujude bebendu kang gegirisi. Wah ngono ya Dik Petruk. Mula wujud syukure sahibul hajat gitu. Wujud syukure sahibul hajat nun inggih ingkang winungku kinurmatan Bapak Karnadi punika sajroning adicara tasyakuran pernikahan. Wujud syukure mboten wonten sanes kejawi namung nggelar kelir nggantung gong ngawontenaken ringgit purwa sedalu natas. Menika wujud syukure keluarga besar Sohibul Hajat. Awit menapa kanthi nggelar adicara wayangan kadidene ing dalu sakmangke kathah ingkang sami terhibur, kathah ingkang sami seneng atine, gitu. Lah, gawe senenge atine wong liya niku nggih kelebu ngibadah. Wah, ngono ya Dik Petruk. Nggih. Oh, dadi nyenengke atine wong liya kuwi wis termasuk sedekah, termasuk amal jariyah, termasuk ngibadah. Pancen bener kaya mangkono, Gong. Iya. Durung maneh kejaba kecuali utawa sakliyane para tamu undangan sing diundang kelawan Sohibul Hajat wiwit mau sore sing kepareng mirsani tumpuk undung durung meneh sing memonitor lumantar live streaming ya toh.
Wong pirang-pirang padha ndongake pinanganten kekarone. Ahli sufi mengatakan dongane wong 40 babak timbang karo dongane wali siji. Nek luwih tekan 40 berarti wali pirang-pirang sing padha ndongake pinanganten kekarone. Wah, iya Dik Petruk ngestokake dawuh. Fa insyaallah kebak berkah, kebak barokah. Keluarga besare nuwun inggih punika Bapak Karanadi sekeluarga. Pancen kaya mangkono ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pak Karanadi, Ibu Sri Subiati, Kang Sarto, Mbak Yu kula Mbak Umi Kulsum, dene mantene Kangkung nuwun inggih Mas Adinda Bagus Wicaksana ingkang sampun sembodo pinala kramakaken ing rikalenggahan sakmangke. Uluk salam kula dalang saking Kutha Angin, ibaratipun adoh ratu cedhak watu, adoh kraton cedhak beton. Dalang saking dusun sowan komplit Sanggar Seni Astabrata. Menawi wonten kekirangan nanggen kula paring panglipur sajroning sedalu natas kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Ngono ya, Truk. Awake dhewe yang ngono bangsani ya, Truk. Isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane. Ayo. Isih akeh kudu belajar marang para-para pepunden-pepunden dalang. Heeh. Berapine sepuh. Ayo. Leng sak bisa-bisa awake dhewe niate awake dhewe ora ana liya. Siji ya kuwi paring lelipur, paring hiburan, nyenengke wong akeh. Angka loro nyambung tali silaturahmi, nyambung tali paseduluran. Pancen kaya mengkono, Gong. Dari para alim, ulama, para kiai, sapa sing seneng nyambung tali paseduluran? Nyambung tali silaturahmi bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Amin. Ya Rabbal alamin pancen sing disesuwun kaya mangkono, Gong. Ya, saiki omong-omong tanpa guna, gunem sing tanpa guna, gegojekan karo ngaturake tetembangan sing durung diaturake ana ing season limbukan kuwi mau. Nggih, kalih maca-maca. Wah, layang utawi pesan-pesan WA yang masuk. Ngono ya Dik Petruk. Iki ana sing urung tak waca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Akbar menawi kepareng kula nyuwun lagu Grigis. Waduh. Lagu menika kagem sedaya anggota FMA ingkang dalu niki mirsani. Matur suwun saking Mas Karno WMC. Wah. Matur nuwun. Iki uga ana nyimak Mas Dalang. Salam kagem Mbak Birgita saking Pak Waris Sugiono Surabaya. Matur nuwun. Ya. Gliak-gliak waton kecandak, alon-alon watone kelakon. Lakon ngono. Mbak Birgita. Ayo disapa sih. Mbak Bir. Ya, iya. Idah jan rumangsaku. Selamat pagi, Mbak. Iya no. Selamat pagi Pak Dalang. Waduh, belum ngantuk apa sudah ngantuk? Ya sudah toh Pak. Melek no, lampunya dipadangi kok. Iya Pak. Iya. Pemenah nyawang jenengan ini kula saya melek. Mboten nyawang kula tok ning nyawang semangati kanca-kanca otomatis melu melek kan ngaten to nggih Mbak Birgita. Oh iya, pemenah Mas Herman di depanku ya saya melek Pak kula jan. Mau Mbak Birgita saya. Napa, Pak? Mau klarifikasi. Iya ora klarifikasi ding ora. Klarifikasi napa? Kok koyo serius-serius men ora. Niki sampean nampi WA mboten saking Pak Uka. Nggih, Pak. Nyuwun napa? Jineman gelatik glinding. Cocok. Wong penonton dari Amsterdam ngerti jineman lho, Pak. Jan gumun aku jeneng. Penonton saka mancanegara ning ngerti jineman ya, Pak. Lah nggih. Oh iya. Jinemane glathik Glinding. jane sampeyan iki glathik glinding apik sing anu lho, Mbak. Sing pelok lho.
Nggih, niki nggih pengine sing pelok, Pak. Ya, Nyamat apa-apa. nggih. Ya, pelak. Jumbuhaken swasana nggih, Pak. Kan niki kan acaranipun kan mantenan. Mantenan. Niki cakepanipun niki khusus mliginipun temanten kekalih. Menceritakan tentang apa Mbak Brigita? Ngerenggos muda-mudi ngoten lho, Pak, yang sedang jatuh cinta ngoten niku. Weh. Intinya tentang muda-mudi yang sedang jatuh cinta. Betul. Gatik glinding. Ya, pelak toh? Nyamat, Mas. Nyamat. Ya. Jian. Aku ki kanca-kanca Jenengan saya tahu Pak kok jenengan kok ngerti nek kula niki nembang jineman sing nyamat niki. nggih jare Lah, wong-wong. Jenengan diam-diam mengikuti ku to, Pak. Mboten jare tiang-tiang niku Mbak Birkita niku sae nek glathik glinding pelok. Niki lho Pak Oka Wibowo, glathik glindinge pelok Mas Akbar. Oh iya. Oh iya, ngono wis. Alon-alone Mbak Bir, rasa kesusu tenang Oke, wae. Pak. Belanda masih jauh. Iya. Iya betul. Iya. Jenengan ya saya jauh. Terus Hah. Hah. Wis Pak, wis isuk. lah aku wis ngewisi lho kok iso. Cacah kok wis mulai watuk neh ya. Masa wis laran. Lah aja ta, cek rong dina lho. Ya. Nggih ngeten iki nganu Pak, biasanipun lek tenggene kula niku Pak Cahya niku. Heeh. Niku biasane lek pas yoga-yoga kesel ngeten iki pijet bareng, Pak. Lah, Pijet ya? pijet. Ya. Spa. Wah. Loh, Mboten. piye to, Pak? Sepa ngono ya, berarti tapi nek wis longgar tenan. Iya. Oh ya, sok tak agendakan kanca-kanca sing lara tak langsung tak sepa. Ning Solo. Aku ngerti nggone. Waduh, dadane Solo banget. Sepa, Serenity. Ya. Roning pisang ayot jroning Wau bidale nggih saking Solo, Mbak jenengan. Iya, Pak. Wah, iya, wah luar biasa. Langsung ngono kuwi saline ning ndi ngono lho. Kok mesti medunkan mobil kok mesti wis kebayaan ngono kuwi. Saline ning ndi? Kamangka Bojonegoro nggo nalas tok. Wis malah Kula niku Sinden Express kok, Pak. Jadi macak ya teng mobil, salin teng mobil los. weh, ngono ya. Iya, Pak. Salin-salin ning mobil ngono ya. Iya. Wah, nah iya. Cah cerdas kok, Pak. Domong ya. Tetekno sik. Sok nggit sinten? Aduh, Pak, kula supe niki materi kampus, Pak niki. Oh, Riyen materi diparingi kalih suwargi Pak Darsono dosen kula isi Surakarta. Weh, elok. Lanjut. Kalih ngene-ngene ya Mas Arya. Bisa kelakon bisa kelakon mandek sih Iya, Mak De Slamet iki sakjeke nggo kacamata ketok ngono Mas aku. Luwih perbowo ngono Mas aku. Oh, ndak to. Wingi ketok kaya tak samangku kadoh kaya jenate Pak Gut ngono aku Mas aku. Nah iya.
Terus Klisak klisik iki lho, klimake iki lho, cakepane iki lho apik. Wicarane mesem-mesem pasemone griming kang hastane merinding lebatine sadalu datane ndra kelakon bisa kapanggia apik cakepane. Jelas. Luar biasa Mbak Bir kita. Ya. Wis ngaturake wujude permintaan saking Pak Uka. Amsterdam nggih. nggih Iya. Ini pengikut setiane Mbak Bir kita ketok niku. Anggerane Mbak Bir kita mesti WA kok niku Pak Uka. Wah, jar. Matur nuwun. Ingkang sampun nggih menika nyengkuyung request menika glathik glinding sampun dipun aturaken. Ana meleh pamundutan ana isih durung entek dintekke pisan. Ana pamundut uga saka FMA nyuwun kadung tresna. Wah iya, dibawani luwih dhisik Le, bawani sik. Ben kanca-kanca ya karo leren. Iya. Aku nek kanca-kanca loro atiku melok sedih. Iya. Iya. Ning ya wingi enek sing bar entuk tombol nyanyi duet tok. Iya. Mas Heru, bawane sik, Mas. Iya, alon-alon wae. Saking sinten, Mas? Niku mau kadung tresna. Bu Suharmi Aza Jakarta, Mas. Oh nggih. Heeh. Mbok menawi tasih midhangetaken wilujeng lek-lekan ngaturaken panuwun. Iya, bawane sik, Mas. Heeh. Niki ngampil sinomawon nggih. Monggo. Heeh, wis. Grandel. Ya. Mangga. Memanismu kanggo jiwa gaweru citing galih Khusus untuk besok malam aku request kanca-kanca talune klasik. Oh iya. Talune komplit. Ndak ya talu biasa. Ya. Rarapa kang nadya upama munduta rokmi engko sing ngaturne anu ben Mbak Yopika iya kadung tresna. Lajeng Mas taratamtu tak turuti
ibarat wong numpak prau lumampah tanpa walah ning madyaning jala Telaske temah kunjing hangginjong ning pagu lingan sik Mbak Yobika ben jumeneng sik duduk iya Selamat pagi wilujeng enjing good morning Mbak Yovika. Inggih wilujeng enjing Mas. Iya, belum ngantuk to dikau? Alhamdulillah dereng menika. Alhamdulillah sampun maem. Sampun ngopi. Sampun aman sedanten. Alhamdulillah. Iya. Panjenengan pripun Mas? Nek ndalang yo ndak maem to, Duk. Oh mboten. Ora. Kula kinten nggih kalih ngemil ngoten niku. Mboten. Ndalang niku ibarate wong poso. Gitu. Dadi wong ndalang niku otomatis entuk ganjaran saka Gusti Allah. Sebabe napa? Lho, mergo poso, Mbak. Yo. Mergo poso, gitu. Poso niku nek jenengan nate poso niku diwiwiti jam pinten nganti jam pinten? Jam 3. Yo, subuh nganti adzan subuh nganti Maghrib. adzan maghrib. Lah niku padha karo wong dalang, padha wektone nggih padha wektune, gitu. Lah klepas-klepus mosok poso ngoten niku. Lho, nek ngerokok kan mboten diitung mangan ngombe to, Pak. Lha tapi jenengan kan nggih ngunjuk kopi. Niku iklan. Kuenhe. Kadung Tresno, permintaan saking FMA. Disapa dulu dong FMA, Mbak Yovika. Nggih, ngaturaken wilujeng enjing sedaya penggemar Astabrata. Yang memonitor FMA, lumantar YouTube. Nggih, ingkang monitor lumantar YouTube Halo FMA ngono. Halo FMA, punten iki kamerane sing mekan. Ya we. Heeh. Halo. Iya. Iya. Yo, langsung. Apa ki tembangnya mau Kadung Tresno? Iya, heeh. Yo, coba kaya ngapa, Mbak? Yo. Heeh. Lamat wis katon tejane yen bom berangkatan mencerang aduh wiragane sinawangetan ambos
Kamangka nek aku delok statuse Mbak Yovika Mawawan iki ketoke tanggapan nggih jenengan nggih Mbak nggih. Alhamdulillah leres Mas. Wingi yo melu Astabrata ning Ngawi, bengi iki melu terus Mawawan yo tanggapan. Ngene babuke ya apa? Babuke nggih nek pas perjalanan ngoten niku Mas. Oh, perjalanan. Lah mau sing nyetir. Kali pas pripun? Sing nyetir sinten? Kula mau nyuwun tulung kalih Om kula nggih. Nek babuke berarti pas perjalanan ya, Mbak ya. Nggih sok-sok. Sok-sok nggih teng panggung Mas. Enggak ngono kuwi lho. Nyelake merem sedelok karo donga. Anu ya Topo Broto ya. Iya, begitu. Ya, kalih Ramban. Yuk. Pacaane saramo asri jeroba tenaku tanasah kuwon eman was lumayan among ning mas parane ngesih Katur dumateng pinanganten kekalih. Mbak Umi lan Mas Bagus. Kadung tresna sesarengan Sanggar Seni Astabrata. Monggo Pak Yop. Au. Lamat wis katon tejane yen mbok berangetan sakman cerah aduh yen besenut wimbo patut nyoto jatni pamrak hati aduh lastariya tan lilopi sah-sah remo nadyan bebasane kalingan godhong sak lambar nimas kaya wis konsetan rasa semeng hatiku. Oh. Oh. Telaske, Nduk. Pacaane saramo asri seroga tenaku tanasah kuwon
Terima kasih, Nduk. Kadung tresno sampun ngatur. Ya, saiki sing rada gumyak. Ya, Mbak Sinta karo Mbak Aul jumeneng bebarengan berdua. Ayo, sepoco ben mecah sepining swasana. Ayo, coba kaya ngapa? Yuk. Yo. Oke. Awas. Oke. Selamat pagi Mbak Aul. Selamat pagi Mas Akbar. Selamat pagi Mbak Swinta. Selamat pagi Mas Akbar. Weh, gimana kalau kemarin dengan hari ini agak membaik toh Mbak Sinta? Alhamdulillah. Oh, nebar opna 4 hari. Duh, aku tenan mikir aku. Ya, permintaan dari tadi yang belum dipinangkani yaitu adalah tembangnya Gerigis. Oke. Ayo, berpacu dalam melodi. Kasih musik biar Hebat. Ya. Ya. Nih. Coba Guntur. Ya, Mas Tris coba racikno, Mas. Ya. Mas Gusek. Terakhir ini yang kelihatannya kok lesu amat sih. Iya. Mbak Retno. Iya. Tembangnya apa sih terakhir? Aja ular kambang lho, terakhir ular kambang. Iya. Berdiri. Ayah. ini duet nggak apa-apa ya Mas? Iya nggak apa-apa, saya persilahkan no. Sama Mas Heru no. Iya, yang ngefans sampean itu. Yang ngefans sampean itu Mas Heru. Iya. Monggo Mas Heru. Weh, itu teh. Yo. Aduh. Apa ki lagune? Ayo. Puspitanala. Oke. Oh, Puspitanala Mas Heru. Kena to gitu dueti. Lho ya, napa-napa kena. Ya. Kopo tres C mayor. Hmm. Kopo? Kuncine napa? Ya. Wah gamelan melok. Loh, kalau njaluk tambah bayarannya piye kan? Ayo. Double ki. Ayo. Terakhir Puspitanala. Mas Heru fit. Mbak. Retno satu pilih. Luar biasa. Gandeng menika penggendere sampun minggah mila kripik gedang kripik tela sithik edang waton rata. Iya. Ya, kaya ngapa babaring lelakon lakone ya kuwi wis sanggeni krama ya.